Kerajakan Banyuwangi Raino jajal dek nanggonku. Jajal wis kene oh kene. Ya mbuh dadi apa-apa kuwi tergantung sing diatur. Ya umur, masalah umur. Jane Mas. Ayo Kerajakan Banyuwangi. Raino bengi sing tau sepi. Han kene. Kowe sing nembang aku sing ngendangi, ora musik ora patheken. Pak Wito nesu, kendang niku musik dut ngono. Bene. Lho, bene pripun? Kerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau